Jenengmu. Jenengku? Yo. Arep kenalan. Salaman sih. Ya ya. Tatin. Tatin. Wis garwa wis putra apa? Lah ngopo tekan-tekan arek ngopo? Lho, gen kenal. Nek wis di bojo ngopo? Ya wis. Nek urung? Heh? Nek urung? Ya golek Mbok golekke. Goleke kene golek dhewe angel kok golekne. Wong kono golek dhewe mau beda keyakinan ngono kok. Iya. Mbak Tatin, kira marep nembangke apa cah asu? Kok casu? Wong Jawa ki nek ayu banget iki azu, dadi kanggo saringan. Cah azu ngono. Tapi asu ngerti kuki anjing ya kirek. Mboke kirek kuwi asu. Berarti nek kowe ngomong asu ning patatin kowe padha karo mandake patatin karo kirek karo mboke kirek. Ora asu ki dudu. Dudu. Azu. Azu. Nah, ayu banget dadi azu. Oh. Kok iso ayu banget iki azu. Nek kaya ngene kirek pratari cari-cari dhewe iki kok senengane. Cahayu. Arep nembang apa? Nembang apa? Apike nembang apa? Apa apik? Apikne bobok. Kok arep bobok lho. Banjur nyang-nyangane bobok ora. Kok rasa kedep-kedep ngapa to? Nek omongan mbok ngematke sing ngene rasa ngene. Lho gareng ki motone kira. Apa kira? Lho aku nyawang apa? Yang mripat. Ah salah. Lah apa? Sing tak sawang irung, gareng matane kira. Aku nyawang apa? Irung. Salah. Lah apa? Sing tak sawang lambe, Oh, lambe. gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Lambe. Dudu. Lah apa? Sing tak sawang gulu, gareng matane. Kero. Aku nyawang apa? Aku Dodo. nyawang apa? Dodo. Betul. Lah, apa kira? Jalan dodo kok ora kira. Lah terus mari yo tekan kono mari. Ora. Kuwi nek entuk dodo matane pener kok. Bener kok. Bagus. Soalnya kan nyawangku terus loro ngiwanengen dadi pas. Yo, karepe tekan Dadi kono. pas kono ki ora kira aku. Ora kira. Wong iso lho pas lho tutup ketel lho. Ana tutup ketele. Alah weh. Ku mbok nggo paitan ning kono kok malah nek dukani karo pake engko. Mboten ya. Ku terus nawani Pak purun tutup ketel ngono kok malah bahaya. Kok nek tutup ketel. Woi. Apa tuh? Ngapa? Kalau wong anak jane iki sindan pemanol pasar Darjo to iki. Sampean ampun sembrono niku. Pripun Pak? Niku teng rombongan kula niku anu galine sinden nggih niku. Lho. Tukang mateni wong iki. Mboten, dadi sinden maju kaya Elisa, terus liyane niku nek entuk saweran mesti Pajek. dheke 50. Oh. Kento niku hati-hati. Dadi tukang adol. Wah, niku adol. niku sing lanang niku nganti kuru banget. Nek metu saka omah ming ndas tok niku. Pengen dadi ndas tok. Hah? Pengen dadi ndas tok. Ora. Wis cukup lanang kamu kae wae. Aja menyakiti orang lain ya. Iya. Wah, jame apik. Kaya jam yoga. Jam yoga. Ngapa lho, ora duwe ta? Jam kudune tulisane lah ya Alba apa Seiko. Lah iki apa? Karsono. Jam kok tulisane Aku Karsono. selama iki kira ngerti nek jenenge Karsono. Jam tulisane Karsono. Apa bener Karsono to, Sa? Lho, wacanen udu ta? Duduk. Gareng matane. Kero. Ngeyel. Coba. Kok boleh pembenar? Coba Tin. Lekon maca jamu templekno dodo sapa? Ora matane pener. Piye? Bener ora? Es usu. Ora ngarepe ya Iki wes. ra ono ese yo. Ya neng kono dadine Sukarsono. Dadi suka. Alon-alon to wong lagi arep diblongke kok. Iya. Arek nyekar napa Mbak Tatin? Nyekar ki mayite sapa? Lah iki Nembang. Oh iya Nembang nembang. kok nyekar. Iya. Nembang. nembang anten pamundutan apa, Pak? Iki pamundutan mau puyapa kuwi karo sing nyuwun podang kuning wis diaturake. Ya. Wis areng lipur warga masyarakat Mojorejo kanthi tembangmu apa? Tembangmu wae sing kowe Oke. apal. Ya. Arep nembang apik-apik nek ora apal ya malah dadi ra kepenak. Sing apal atau sing kompak wis kuwi mesti penake. Nah, pokoke anggere apal kompak mesti penak. Rung mesti yo. Yo, Yo. lah iya. Lali janjine. Kali janjine. Yo. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak jajan sate asu.
Lah piye? Kowe ngajak ning Tawangmangu. Lah iya teko Tawangmangu terus jajan sate asu. Mangkeloni. Piye to? Lah piye? Piye sah? Mangkel aku mangkel. Lah ya mangkel mergo gak dikeloni kuwi. Oh, alasane mikirku. Gareng matane. Oke. Ra ono hubungane karo kero. Su. Yo. Bawani sik. Enter bawane ta. Ya, Nduk. Tatin, Ndek Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tak anti Tina muni Mangga. Aku wis ora Jogetmu dipaske tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske pas Lara genepno, mau bar ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulino. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak ancel galeng iki mau. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. Ora jane niku apa to manuk nomel jane? Jane manuk apa? Lakon sing ngomong kuwi aku ya urung tau weruh. Aku ra dong tenan lho. Aku tak kirimi gambare. Engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu aku tak kirimi gambare. Ning Google ana ra? Ning Google ana ra? Tak ketik ya. Ancel Galing ngono. Ora. Ora nek engko malah metune merpati engko malah aja. Ya, mangga. Yuk. Jan-jane kowe
ndang undurno. Oh, ganti mundur engko ngene. Nah, ndang ngono ndang diundurke. Oh, cepet. Ben Oh, ora iya. kaya apa mau. Apa Ancel Galeng? Langsung tanggap dhewe wis. Asale wis di memorine wis ditulisi Ancel Galeng. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora goleki manuk kuwi lho, sa ora ana ning kono. Mboten nonton Ancel Anane Galeng. ming Anoa. Nggih, anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki. Maksudnya piye? Anwar ada tidak. Oh iya. Apa? Aku mbok padake apa? Anoa. Manuk to kuwi. Oh, manuk. Manuk, ya bener manuk sing bagus banget kuwi anoa. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anu iki bagus. Iya. Pak Dalang. Pak Dalang ora patio anoa. Sing anoa Pak Gareng. Piye ngapa? Asline anu iki apa to? Lah mbah kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget weh larang saka podang kuning karo Ancel Galeng. Aja ngapusi. Heeh. Aja ngapusi. Ora mboten. Anu iki apa? Anoa bagus banget. Kok tak kei ngerti asline Ancel Galeng ki apa? Ya engko ijolan ya. Ah. Aku ngandani Anoa, kowe ngandani Ancel Galeng. Anu iki apa sih? Mengko esuk aku pengen ngerti Ancel Galeng soalnya. Jalukku saiki nek esuk keturun aku. Emoh, ya saiki kudu duwe Ancel Galeng sithik lagi tak andani Anoa. Ancel Galeng kaya ngapa? Ayo tutuke sik, tutuke sik. Ya, dirampunge sik. Yuk. Janjane kowe Tali janjine matur sembah nuwun Matur Pak suwun, Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tati. Lestari.